laki-laki itu bisa meninggalkan yang tulus demi yang mulus. Wong wedok juga iso meninggalkan yang ganteng demi yang ngaceng. Salah. Demi yang dompete isine kenceng. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah kan disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa dah? Balik Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Kok pikiran dhewe iki lho. Lah Pak lihat tadi. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jen enom to, Dik. Dadi seminggu ya jeh kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Piye to? Senyumannya orang Jawa itu sederhana, tapi bikin nyaman, nyaman dimiliki. Ya. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama pistol? Aku sama pistol, Iya. sama-sama bisa nembak. Salah. Apa dong? Kalau pistol dimasukin pelor. Kalau aku, Emang kamu pernah ngasih aku apa? Coba sebutkan satu aja. Manuk seandok-endoke, ya, yang udah kamu berakot, sampai-sampai telur aku hilang satu. Itu aja kamu udah lupa. Kamu buta ya? Aku nggak buta loh ya. Lebih baik kamu buta selamanya. Jadi kamu nggak rakus, ya. Jadi gak usah telepon lagi ya. Aku nggak pernah nelpon. Enggak telepon gimana? Orang kamu telepon terus pagi, siang, malam, sampai-sampai ketahuan istri aku. Istri aku sampai marah berat hingga dia gak mau dikeloni lagi sama aku. Itu gara-gara kamu. Kita tinggal bikin anak aja, kita atur jadi keluarga baru. Orang kalau ngomong asal jeplak, emang gampang bikin anak, bikin keluarga baru. Aku udah loyo ngatasin kamu, aku udah gak kuat. Kamu mintanya macem-macem, kamu minta perlakuan yang aneh-aneh. Tapi diperlakukan kayak gitu. Lah yang minta gaya berdiri, gaya nungging, gaya tengkurap, gaya terlentang, gaya kodok, itu kan kamu. Udah aku nggak kuat lagi, nggak sanggup lagi ngatasin kamu. Kamu terlalu agresif, tau nggak? Dah sekarang kamu minta apa? Kamu maunya apa? Bunuh diri. Nggak usah bunuh diri ya. Kamu udah banyak berbuat dosa ya. Jadi kamu belum sempat bertaubat. Maka dari itu kamu mulai sekarang bertaubatlah ya. Sebelum ajal menjemput. Makanya kasih sayangin, jangan cuma buat anak, buat anak, buat anak. Kasih sayang itu hanya untuk anak dan istriku, bukan buat kamu ya. Jadi lupakan saja hubungan kita. Biarkan hubungan kita ini ya menjadi kenang-kenangan buat kita berdua. Terima kasih kamu sudah memberikan apem yang tebal, manis, legit buat aku. Ternyata apemmu itu enak ya, gurih. Ya jadi terima kasih. Jadi mulai sekarang kamu jangan cari aku lagi, oke? Awakmu saiki kok sombong men to. Dicat gedhe mben lho. Ojone dibales. Dibuka lho ora. aku kerja leng-celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyeleng nih. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok? Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enek wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diampur, diamput.
kok teko dapur barang to. DM aku yen mbak aku ngono ki meneh butuh tok arep ngutang dhuwit. Lah terus sapa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapa golek utangan. Rupa kaya tutup ompreng Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek-krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin, kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Wes kon pentile sapa sing mbok cokot? Lho karo sumpah joko-joko pentil. Wong ndek ngimpi ku gak ono pentile kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku nek turu gegeg takono untuku dhewe karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku ndek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwenduk piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon nglebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Alah paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampa mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo toleh. Poso Mbak Jinan? Ya ora poso, Mbak. Gak poso? Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat ya poso. Yo madhep. Muga-muga mlebu surga ya, Mbak. Ya sahur. Lele salat ngendi? Salat kene. Madhep pundi? Madhep ngulon. Ngulon iki ngono. Nih kene. Dek, apa jadinya kalau buaya darat ketemu sama buaya betina? Buaya darat butuh sandaran, sedangkan buaya betina butuh hiburan. Ada lagi? Buaya darat takut kehilangan, sedangkan buaya betina takut ketahuan. Apa lagi? Sudah aku mau kabur. Kok kabur? Yang nonton ada yang tersinggung. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nganggo androk iki ngapa? Ya aku iki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek ngamuk. Ora. Mbak, cowok idamane sampean iki sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jare sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Woi.
Nyapa? Ndang rabi, mikir rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Gendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo, shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Nek sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Wis bola-bali aku ngomong karo kowe, nyambut gawe iki sing bener. Iki yo bener ngono kok. Ngerti nek arep bodoh nyambut gawe do tangane digegem. Lah nyekel pancol nek ra gegem piye begar yo jeblok goblok iki. Do butuh duit ora kowe iki? Butuh. Heh? Lah yo butuh. Sampung urung ado nyambut gawe. Yo durung bocah ngono kok. Ya we do pringusan do ora gablek. Anja. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selara betah. Engko ae ya. Jo to jajal. Engko ae turu-turu gitu. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Muga-muga nomore ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Mas, Nyapa, Dik? baru pulang? Iya, Dik. Kok telat? Lembur. Garapan karek saedik lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Lembur, Dik, terus mulih dijak nongkrong cacah lho. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Yo karo cacah atau karo sapa neh?
teman-teman toh. Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temanmu dulu Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah ndak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo ngono. Ya dulu kan aku belum tahu lek ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh, indah toh? Iya. Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak no. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelut ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya, aku paham kuwi. Senajana kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo kok jarang sik dibahas toh. Wis to engko tak pakanane bendang gedhi. Wis nek mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran, Mas. Yo pengen roh ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok jembut opo ing desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Anco anjene. Anja. Nalo dari nalo nyang pang bisa ngalih pes pang bisa ngurus umah pang bisa ngatur pes pang bisa ngurus banton pang bisa masak pang bisa
Mepayas pang bisa, sabar pang bisa, ngalah pang harus bisa. Mang betelah. Peh Joko oleh rondo, terus rondone mbok kon modal. Baru mangsamu ya pemanukmu berlapiskan diamond. Oh alah, guraine gatel ae. Pokok ndek dhuwit lonte lanang lu ganteng-ganteng gagah-gagah arek milih. Mas taek.